Dan Lon beli, hati. Oh, yo. halo lor, bulik saiki arepe masak ayam tempong. Iki lho lor, ngene iki ayame lor. Wih. Saiki ayame arep tak ungkep dhisik lor. Oh, iki. Iki ha ngene dilebokne wajan. Yes ngene iki langsung iki engko bumbu-bumbu mlebu, ungkep sampai sat goreng. Oh, guyi pisan lor. Dikek uyah lor, Oke. sak cukupe. Gak usah asin-asin soalnya engko disatne. Micin, Micin. penyedap. Penyedap. Wih, mantap ya, Rek. Mantep banget iki. Tambahin penyedapnya. Ben guyi. Loh, Jemelah rate blok. Rek nek wong iki kuwi. Oh nek titik. Tumbare rada oke ben sedap. Apa nih beli? Kunir. Ben warnane apik beli ya engko lek digoreng ya. Kuning kok klambine Bu Lik. Lek wonge ireng, lho. Masa ta ireng? Oh, ireng tuh wonge. Paling kurang lampu beli. Terah lek dilompatne malah nyorot ireng ora nyorot putih. Terus diaduk ngene. Ini ki biasane ngungkepe suwi gak beli? Pirang menit ngono? Bu Lik gak tau meniti ya, Nduk. Jadi Bu Lik lek ngungkep ayam sampai sat. Oke. Ben bumbune ngresep ya. Bumbune ngresep terus kok gurih lek digoreng. Wih. Nggo buka jan jas ya, beli. Oh, ya tenan. Sampeyan keloro wis ta, Nduk? Peh lah saman telu ya, upung melok telu no. Oh iya ya. Ya wis dintakne wong loro ya, Nduk ya. Kancane satu wani. Mateng lho rungkepe, dintas. Bismillah. Oh. Dendeli kendel lor, arep nggih ngulup. Kulupane apa, beli? Ulupane engko sayur ijo karo manisa. Wis sumo banyune. Semula. Gurne sik iki sayur ijo. Iki suwi nduk ora golek kemikir. Paling wis gembel ya, beli. Yo wis, Besok golek, beli. golek senengane. Oh iya, beli. Babe ning ndi to ora ketok ket mau ke? Babe sik anak perlu loro gak melok masak. Tapi engko lek buka ya bareng babe. Nah, wis mateng sayur ijone. Cintas. Saiki manis sae dikulup iki. Darah tinggi iki cocok. Oh, cocok, beli. Heeh, lalapan iki, lalapan kulup manis iki cocok. Malah sik tas ngerti. Berarti kena nggih nurune tensine ya. Iya, sayur ijo ya. Loh, saya coba manisa. Manis ding. Asli. Gelan to. Nah, wis mateng manis sae. Ini kok ini lho, wis empuk iki lho, tenan. Goreng ayam lor. Wih. Jangan. Lon beli, hati. Oh, yo. Hati, jan bledos-bledos sampai tekan kene lho bledos e. Iki sambel tempong. Nek lombok keriting, lombok pedes, brambang, tomat ranti, enek terasi. Terasine iki engko digoreng lor. Lek kabeh engko diulek entah. Tempong ala Bu Lik lor. Saiki nyambel. Garam. Terus apa mau penyedap micin lor. Terus iki engko dikai jeruk iki lor, jeruk limo lor. Diulek ngene lor. Iki sambel entah lor, sambel tempong ki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum lur.
Iki babe karo Buli arep buka. Monggo lur, buka bareng-bareng karo Buli karo babe lur. Saurunge dongani sik ya lur ya. Bukane ben nikmat berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Monggo lur, dibuka lur ya. Lur bukane ayam tempong. Nek sampean buka apa lur? Monggo lur. Tangan wis bersih lho Be. Ya, wis nek padha iki babe ya bersih iki ya. Iki Wis. timun ya Be ya. Ya. Iki Wah. ngene iki. Karo iki apa nih? Kulupane kotosan lur. Enak Jepang, enak sayur hijau, sambel. Sambelnya mantep lur. Oke, apa Dik? Be. Sambel. Heeh. Wis cukup sik. Wis. Iki selera babe lur. Sambel iki jan pokok iki lur. Aku yang nganu lur, iki lur. Apa iki jenenge paha lur? Paha. Kemangine Be lali Oh Be. iya. Ya, heeh. Bentar, bentar. Iki lek babe ngarani tabuh beduk iki lur. Tabuh beduk ya lur. Iya. Nggih. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Dikawiti nyuwil tabuh beduk lur. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemangi lur, kemangi. Bismillah. Monggo lur, buka lur. Karo bulek babe lur. Bulat kotos lur. Be, sambel enak Be. Wah, sambel lur, cocok tenan karo sambel lur. Ya. Mantep, sambel tempong ngene iki rasane lur. Iki nek jeruk sambel lho. Enak. Wah, jan jos tenan lur. Limun. Wah, enak tenan sambel lur. Iki ayam tempong ala Buli lur. Monggo lur. Gurih ayam ya Be. Arame krasa lur, bumbune. Memang ini ki boleh lek bumbon-bumbon lur. Bener-bener krasa lur. Dan tahu mana. Ayame duwe sambel lur. Campuri kemangi. Be, sambelnya apa Be? Sambel. Buknya. Jangan jual bonnet. Ini apa? Aku sambel. Babe lek mbone pakas sambel beli. Cocok iki pas iki. Lur. Tabuh beduk babe ku imbone tabuh beduk lur. Wah, jan cocok rasane lur. Oke. Wis beli cocok beli. Enake piye beli? Enake Gonggur lur, gonggur. Alhamdulillah lur. Wis waras. Bukane babe karo Buli wis rampung. Enak pol kae lur. Babe karo Buli untuk ane dulur-dulur kabeh tetep diparingi sehat, seger waras, gampang, lancar, rezekine berkah barokah lur. Ya lur. Wassalam lur. Matur nuwun.